Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi Pak gak ngabani ae. Mancing ngono lho maksude. Ayo, Bu. Monggo, monggo. Nggih, kula mirengaken, nggih. Banyuwangi Mas Pedro, nggih. Mambian mek. Wah, sindek nih. Bawa ngombe kopi. Enak. Pakane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan Heeh, niki. engko turah akeh tak go mulih. Mambian mayan. Belambiangan le belambiangan le belambiangan le. Orang kocok. Ngene iki sidekmu ora langsung lara stroke kok mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Kupingku nganti nying ngono lho. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Disare mawon nggih, Bu. Nggih, nggih. Lah niki semangat semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuwa. he kok asu arane suwane. Mboten damel asu arane. Duwen nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, tendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Sakno. Suarane Sik Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Heh? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. iki kok kaya pelawak. Iki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara malu. Bu nyuwun pangapunten Budala. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedah wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. King mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh nggih, nggih. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyarang biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Banget kusuk. Lanjut. Bianju wangi kulan kenang wetak segara. Oh, dalange celutak ora. Gareng arek nguyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Iya. Larang kita ala sangkat. Ayo Mas. Hei, larang kita ala sangkat. Nangin-nangin Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Los, Pak, los. Ya wis kanggo awakmu bebas yo wis kono. Niki mboten genteng Mas Bagong sing jegleng.